makan. Ini kan sobo. Sakare gendho. Malah diganti sakare iki. Saya apa? Darah kau. Siap, gerak. Kenapa ini? Saya di sini jadi komandan. Komandan saya kedak. Loh, komandan aku bantah masuk dewe ini aku ya. Lencang kiri. Gerak. Apa le? Sama guru iki. Ora guru aku. Kuwi mulus tentang guru. Hei, aku bojo terus piye? Cuma piye? Piye? Ana buta nek baris. Komandan kok Komentar bebas. bebas. Teman piye? Lencang kiri. Saya kira pandangan no. Kiri. Lah iya. Lah kudune ning kiri sampai ning kono. Hei, aja ning kono, ning kono. Lah, goblok. Diatur ini. Lencang kanan kiri. Gerak. Oh, telek kowe. Siap gerak, lanjutkan. Ya, bang.
Apa ditantang cuma sore. Apalagi mengerti angin ngerti oleh manusia ramung kuitan kautan sawan sepisan nakal sepat ano
Biarlah aku. Rawati karo aku kena. Nanging aku bakal ngundang kancaku.
Malah habis kowe asune aku. Woi! Dengar kowe. Manten wong. Apa? Nek jero goblok-goblok. Rasa. Kok kowe jajan aku kan. Oh, goblok iki. Lho iki takon-takon kowe kok malah gobloke to. Iki tak ya. Nek guri lho do antri kowe maleh-maleh kok malah sowe ra wong. Mana nek kalau gatel. Ayo dulu. Coba. Boro-boro. Boro-boro kowe kok. Oh, iya apa? Layak lah muni. Gele, Lah ora apa-apa. wis tak opo? Eh, kapusi iki. Ini bola siji kok. Jadi kok apa ya tetep muni, narani diompo. Wis tak opo ya asu-asu. Jerone bener nang ngene. Oh, wakek aneh. Masa ngono? Hei, edan, edan. Hei, edan, edan. Hei, coba su edan. Hei, hei. Apa kok jawane ngono?